terus tresno sesidem. Yo, sakit padi nggih. Nggih. Nuwun Bapak nggih. Ayo dibuka dulu Mas Jambon. Yang tercantik. Sesideman. Lagu ini hanya sempurna dinyanyikan oleh seorang penyanyi yang benar-benar hafal dengan liriknya dan pemusik yang benar-benar sudah, dan juga MC yang sudah mendalami perannya sebagai ayah. Nah, ayah yang baik, iya. Gemati pada istri setia. Kok koyo raimu terus pucet abang biru nu to. Dasare kulitku ngutero karek ngopo. Ayo. Urip ana kota. Urip ana kota gede.
Adi Pripun? remen kok iso tanduk meneh. Oh lah nggih. Bar sesideman terus Napa? lagune engko napa Pak kula nderek jenengan mawon. Napa Pak? Oh Mbak yang satu habis ini. Persiapan. Oke, persiapan Mbak Ana Oke, ya. Mbak Ana. Iya. Dientek kesek ya Mas. Jano, dicepetke kayak genti. Urip pono putra Oke, matur nuwun. Matur Mbak suwun Bulan. jurangane Polowijo. Yo, Yo, Mbak lanjut. Ana. Sini Mbak Mbak Ana. Ana. Mendekat ke Pak Adi Mbak Ana. Nah, mundi dawuh saking panjenenganipun. Anje. Napa Sinten ingkang? Pak Adi Adi? juragane Polowijo. Oh, lenggawatan ngajeng menika. Nggih, Nggih. menika. Ngersakaken lagon menapa malih, Bapak? Nah, Sowan Bapak lagunipun napa malih? Bengawan sore. Ing pinggire Betul. bengawan. sore. Iki sore kok Mas. Anje. Ya Nah, Allah, matur Bapak, nuwun. matur suwun. Pripun, Pak? Nek mboten ditangleti prawan apa rondongan? Anu kok iki. Kados Mbak Wulan mau lho ditangleti lho. Nggih, engko sing nakoni aku. Oh, mekaten. Tenang aku tak takoni. Matur suwun nggih Bapak, berkah barokah Bapak. Oke, salaku ya Mas. Lancar, nggih, Bengawan sore anggenipun katuraken. usaha, nggih. Paripurna lagun Bengawan sore menika kasigek sautawis kinarejos pakurmatan wedal salat Maghrib. Maghrib. Nah, ini satu lagu Bengawan sore. Ya, pun siapaken ya saking Pak Adi. Net not nenot nenot nenot. Pripun Bapak? Oh nggih. Napa pun ajeng badeng anu kondur? Oh nggih, matur suwun nggih Pak. Berkah barokah. Lancar anggenipun usaha. Maju terus nggih Pak. Oh, maju terus pantang mundur nggih Pak. Maju tak gentar membela Bela, yang bayar. Lah ya iki. Ya. Ning pinggir
Matur nuwun Mbak Ana Nggih, kasih sampun, Kang Mas. sautawis kinarya caos pakurmatan wedal salat maghrib paripurna wedal salat maghrib